Nah, di antara cara supaya umure barokah niku nggih kathah didamel angen-angen, kathah didamel mikir-mikir kesaenan. Lho, saking pentinge mikir niku ngantos Gusti Allah ngemutke terus ten gene Al-Qur'an. Afala tatafakkarun. Afala taqilun. Sampeyan nek maos Al-Qur'an lah kathah manggi ayat afala tatafakkarun, afala tadzakkarun, afala taqilun. Nggih napa mboten? Alah, ngomong nggih ngono wae lho. Ah, ben ora ketara nek ora tau maca Quran. Saking pentinge angen-angen, saking pentinge mikir. Para rawuh, angen-angen mikir kok digedhek-gedhekke ten ngene agama niku nyapa to? Kranten wong niku iso dadi sae, iso dadi awon niku nggih saking pikirane. Wong niku yen pikirane sae, mangke dadose sedayane sae. Omongane sae, tumindake nggih sae. Niku berangkat saking pikiran ingkang sae. Sing mboten nyaut berarti mboten. Tiyang ingkang omongane sae, tumindake sae niku berangkate saking pikiran ingkang sae. Lah nek pikirane elek, biasane sing metu ya omongan, tumindak, mergo pikirane. Lah sakniki monggo angen-angen mikir-mikir disesuaikan kalih acara dalu menika ten lembaga pendidikan. Dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki sering kula aturaken. Kula nggih ngemutke mawon. Utamine nggih ngemutke awak kula piyambak, syukur-syukur panjenengan kersa mirengaken terus rumangsa kedodok supaya emut kalih dawuh menika. Ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah wa mawalah wa aliman wa muta'alliman. Donya niki dipun laknati Gusti Allah. Donya niki digedhingi Gusti Allah. Sedaya isine donya digedhingi Gusti Allah. Napa mawon kegiatan donya niku digedhingi Gusti Allah. Bapak Ibu sedaya jamaah, isine donya, kegiatan donya ingkang boten dilaknat Allah, boten digedhingi Allah niku namung kalih. Setunggal zikir, waktu, tenaga, pikiran, bondo sing dicurahno kangge sangu zikir. Zikir niku penting. Kula sampeyan niki nek purun sregep zikir dadi wong sing ora sembarangan. Dadi wong sing istimewa. Mergo wonten jaminan saking Gusti Allah, ana jali suman dzakarani. Aku iki selalu ngancani wong sing zikir marang aku. Dawuhe Allah ngoten. Dadi wong sing ahli zikir niku selalu dipun dampingi Gusti Allah. Wong sing ahli zikir niku selalu dibarengi Gusti Allah. Berarti dados kancanipun Gusti Allah. Wong nang dadi kancane Gusti Allah rak ya hebat to. Mboten namung kancane Kapolsek. Apa Kapolsek? Mboten namung kancane bupati. Mboten namung kancane gubernur. Niki langsung kancane Gusti Allah. Lah, Gusti Allah niku kanca sing paling setia, kanca sing paling sae. Mboten wonten, Bapak Ibu, kanca sing saene kados Gusti Allah. Liyane Gusti Allah niku leh ngonconi panjenengan kan namung temporer, sementara. Mboten wonten sing ngonconi selamanya. Saakrab-akrabe. Bojo niku rak paling parek, paling caket, paling akrab. Gayane kaya arep menemani selamanya, seia sekata, sehati sejiwa, sevisi semisi, sehidup semati. Semboyane, "Aku tahu apa yang ada di hatimu, engkau pun tahu apa yang ada di hatiku, sehingga aku tahu apa yang kau mau, engkau pun tahu apa yang ku mau." Belgedes. Ternyata bojo sampean purun ngancani sampean, purun lungguh jejer sampean, purun mangan bareng sampean, purun turu kalih sampean niku nggih mergo sampean jeh urip. Sampean mati pun boten purun ngancani sampean. Ternyata kesetiaannya hanya sementara, selama sampean masih hidup. Begitu sampean mati wis ora gelem ngancani. Nggih napa nggih? No. Malah kadang ana bojo isih urip iki lho wis ora doyan. Ana wong lanang iki lungguh jejer bojone dhewe iki ora betah. Kudu ngalih, kudu nyingkrih. Tapi nek lungguh jejer rondo iso tumakninah, khusyuk. Wonten napa mboten? Wonge teko lungguh kursi napa ndoprok? Oh, nang ngisor wit jati wonge. Anak, sedulur, keluarga, sedaya tiang-tiang sing caket kalih panjenengan purun ngancani panjenengan niku nggih mergo panjenengan jeh urip. Begitu panjenengan mati pun mboten wonten sing purun ngancani panjenengan kecuali Gusti Allah. Ning syarate kula panjenengan kudu dadi wong sing sregep zikir. Allahumma sholli ala Muhammad. Sehingga wong ahli zikir niku kaya-kaya ora mati-mati, senajan jasate wis mati ning sejatine urip terus. Kanjeng Nabi le dawuh, masaludz dzakiri wa ghairidz dzakiri kamasalil hayyi wal mayyiti. Perumpamaane wong sing zikir karo wong sing ora zikir niku kaya gambarane wong urip karo wong mati. Wong sing zikir niku urip, wong sing ora zikir niku mati. Jawab to, sayang. Wong sing zikir niku urip, wong sing ora zikir niku mati. Ibu-ibu jenengan remen sing urip napa remen sing mati? Urip. Bapak-bapak jenengan nggih tesih urip? Lah, ibuke remen sing urip kok. Coba Bu, jenengan pilih pundi? Ana wong lanang bagus, gagah, gedhe dhuwur, blengah-blengah, mati. Karo wong lanang cilik ndik metekel kunting jemburis. Weli urip. Pilih sing pundi, Bu? Ora milih ya ora payu jenengan kok. Kula ulangi, milih sing urip najan elek, lumayan kena nggo seret-seretan. Lho, kae lho, oleh ana udan deres terus gentenge bocor kae rak ya candak tangane cek diseret kon benake. Ngono lho, Bu. Lho, kula nek ndamel contoh biasane ngeten, Pak. Ana radio ditombol powere niku cetek kok metu suarane, kok muni, niku radio mati napa urip? Urip. Ana radio ditombol powere cetek Lah kok kemresek wae ora muni, ora metu suarane, radio urip napa mati? Mati. Ki ana ati ditombol powere nganggo iman, cetek kok muni to. Allah, Allah, Allah. Kuwi ati urip. Saiki ana ati ditombol powere nganggo iman, cetek kok kemresek wae ora. Ati mati ya ngono kuwi. Ana wong napa niki desane, Yai? Taman Sari. Ditombol atine nganggo wakaf tanah kanggo pesantren. Lah kok nyetrum nyaut, aku 50 meter. Aku 100 meter. Aku wong Taman Sari sing urip. Nah, sing guyu ki ketoke mati kuwi. Wong yo duwe duit ditombol nganggo wakaf tanah kanggo pondok pesantren, babar pisan ora nyaut. Kuwi berarti wong Taman Sari urip napa mati? Ana lambe ditombol nganggo setrum afdhaludz dzikri fa'lam annahu, kok muni la ilaha illallah, kuwi lambe urip. Mau ditombol nganggo setrum afdhaludz dzikri, lah kok ndoweh tok, lambe bujat. Lho kula nate nerangne ngeten iki dibantah, Pak. Lah kok ora ketara, Bah? Sing mati endi, sing urip endi, nyatane wonge ya padha. Lho namine setrum niku pancen mboten ketara. Tapi kan iso nggeblakne wong. Yo, setrum niku mboten ketara, tapi kekuatane dahsyat. Iso nggeblakne wong. Sampeyan nek ora percaya, ana kabel listrik tegangan tinggi sak jempol keling-keling udo kae. Coba dilaten. Mula ana kabel nglewer disambungke lampu klek. Lah kok biar nyala. Nah, iki berarti enek setrume, urip iki. Ana kabel listrik nglewer sambungke lampu klek. Lah kok mendrip-mendrip wae ora enek setrume, mati. Paham? Nah, ana wong Taman Sari, isuk-isuk sambung nganggo setrum. Assalatu khairum minan naum. Lah kok nyetrum cerekal jrantal nyang masjid salat jamaah subuh. Ah kuwi wong Taman Sari mati napa urip? Mati napa urip? Urip. Lah saiki ana wong Taman Sari isuk-isuk disetrum assalatu khairum minan naum, malah kelon. Urip apa mati? Mosok mati iso kelon? Mati apa urip? Apane sing urip? Nomor kalih aliman wa muta'alliman. Niki sing mboten dilaknati Allah, sing mboten digetingi Gusti Allah. Berarti disenengi Gusti Allah. Aliman kuwi wong sing iso ngaji. Muta'alliman wong sing gelem ngaji senajan urung iso ngaji. Nek cara pondok ya kiai karo santri, nek cara sekolahan ya guru karo murid. Ringkese omong pendidikan. Waktu, tenaga, pikiran, bondo sing dicurahno nggo pendidikan. Ya kalih niki Bapak Ibu sing mboten dilaknati Allah. Kalih niki sing mboten digethingi Allah. Kalih niki sing diremeni Gusti Allah. Setunggal zikir, nomor kalih pendidikan. Allahumma sholli ala Muhammad. Saiki ana wong Taman Sari ya. Leh kerja mempeng. Leh tandang gawe akas Sregep nyambut gawe nganti direwangi turu sawah. Lah kok cita-citane leh kerja kuwi kanggo ragat zikir, kanggo bandani pendidikan. Allahu Akbar. Setiap tetes keringatnya bernilai ibadah. Setiap desah nafas dan langkah-langkahnya menjadi pahala. Mergo wong mau ngelakoni perkara sing diremeni Gusti Allah. Nah, saiki ana wong Taman Sari kerja keras, akas leh nyambut gawe nganti ora rupa-rupa wong. Mbuh rupa apa? Anake dhewe lho nganti pangling. Sore-sore arep mlebu omahe anake wedi kok. Mae, mae, ana gendruwo. Bareng makane metu, bapakmu kuwi ngono. Akas leh tandang gawe nganti ora rupa-rupa wong. Lah kok tujuane, cita-citane sama sekali mboten wonten hubungane karo zikir, mboten wonten hubungane karo pendidikan, babar pisan mboten wonten nilaine wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Mungkin wonge iso sugih, donyane sak pirang-pirang, kaya raya, tapi mboten wonten nilaine babar pisan. Wonten donya mawon pun ketara kok. Buktine saakeh-akehe donya mati nggih mboten dibeto. Leres mboten? Ten mriki wonten tiyang mati digawani kulkas. Sotel, sotel. Linggis. Lho niku nembe ten donya lho wis ora kanggo. Langkung-langkung benjang ten akhirat. Cobi diangen-angen. Bondo donya sak pirang-pirang niku sing manfaat sing pripun? Angen-angene niku lek ampun sepuh, ngunduri sepuh mendekati ajal. Apa meneh lek wis mati? Mulai krasa wonge. Lho ngono kok senengane ming numpuk-numpuk donya mawon mboten dimanfaatke. Halo? Halo? Bapak Ibu para jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Kenging napa pendidikan niku kok dadi penting? Pun ngaten. Soale mikir pendidikan niku berarti mikir nasibe agama. Mikir pendidikan niku berarti mikir nasibe negara. Mikir pendidikan niku berarti mikir nasibe wong tua. Mikir pendidikan niku berarti mikir nasibe putra. Agama, negara, wong tua, putra. Lho, papat akhirane o. Lho ngene iki angel ora gampang. Mulane yo mikire sing angel. Mikir pendidikan niku berarti mikir agama, mikir negara, mikir wong tua, mikir putra. Allahumma sholli ala Muhammad. Pun papat niki mawon sing badhe kula aturake, gek rampung didongani bubar. Ora urun ora usah cerewet. Pertama, mikir pendidikan berarti mikir nasibe agama. Agama kuwi dadine piye? Sangat ditentukan oleh kualitas pendidikan. Maju mundure agama ditentukan oleh kualitas pendidikan. Kula panjenengan mangertos agama Islam ten Indonesia niki mayoritas. Alhamdulillah, tanpa mengurangi rasa hormat saya kepada saudara-saudara kita yang beragama lain di Indonesia ini, hampir 90% masyarakat Indonesia ini memeluk agama Islam. Nah, belakangan Bapak Ibu, Islam di Indonesia ini prosentasenya menurun. Secara kuantitas jumlahe tambah kathah, tapi secara prosentase menurun. Ngeten iki namine tambah nopo berkurang? Ya Allah, ora nyauti. Hampir 90% niku mbiyen. Sakniki saya persisnya kurang tahu nggih. Tapi yang jelas menurun 85 apa 84, persisnya pinten. Loh, tidak menutup kemungkinan, Bapak Ibu, 30 tahun ke depan prosentase penduduk Islam dan Indonesia ini akan berkurang, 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 dan tidak menutup kemungkinan Islam di Indonesia tinggal kenangan, iso entek. Soalnya ngeten nggih, tidak ada jaminan kalau agama Islam akan tetap ada di Indonesia. Boten wonten jaminan saking ayat Quran, jaminan saking hadis bahwa Islam akan selalu ada di Indonesia. Islam itu memang dijaga oleh Allah sampai kiamat, tapi mboten wonten jaminan kalau Islam akan selalu bertahan ada di Indonesia. Paham maksud kula? Contohnya kathah, Bapak Ibu. Negara-negara sing biyen niku Islame mayoritas, bahkan melahirkan ulama-ulama besar, melahirkan karya-karya ilmiah yang hebat. Biyen, sakniki Islame pun telas. Kantun sejarah mawon. Kados Spanyol, Rusia. Aku lek bakas ngene iki sampean modele kok kaya ora dong ngono. Sedih aku ngomongi wong sing rupane ayu tapi kok banyak negara-negara yang dulu Islam besar, melahirkan ulama-ulama hebat dengan karya-karya ilmiah yang luar biasa, sekarang tinggal nama, tinggal kenangan. Islam tek. Loh, Spanyol niki santri-santri nek ngaji kitab Alfiyah Ibnu Malik niku karangane Syekh Muhammad Jamaluddin bin Abdullah bin Malik Al-Jayyani Al-Andalusi, wong Andalusia, wong Spanyol sing aran Alfiyah Ibnu Malik, dudu wong Sampung. Lha sakniki Islam entek ten kene Spanyol. Wis ora mikir Alfiyah Ibnu Malik, kono wis mikiri bal-balan. Barcelona karo Real Madrid. Halo? Wis sing erek wae, sing erek wae. Filipina. Oh niku biyen Islam mayoritas ten kene Filipina. Gek gayane Islam ten Filipina biyen niku yo kaya Islam ten Indonesia ngeten iki gayane. Wong pancen cara sejarah yang membawa Islam ke Filipina niku wong Indonesia, wong Minangkabau. Mayoritas masyarakat Filipina kono agamane Islam. Sakniki coba Islam di Filipina dadi minoritas, kantun sekedik, telas. Ya tidak menutup kemungkinan kok Indonesia nasibnya iso kaya ngono kuwi. Saman modele kok kaya orang ngandel ngono tak omongi. Lah kula nggih diceritani kalih wong-wong niku. Napa sing marake Islam kok telas niku? Kabare ten nggene Filipina niku mboten wonten madrasah. Mboten wonten pondok-pondok pesantren. Mulane akhirnya Islam cures, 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 ludes, entek. Maka Indonesia ini Selama masih ada madrasah-madrasah, selama masih banyak pondok-pondok pesantren, maka Islam di Indonesia akan tetap jaya. Tepuk tangan dong. Lah, akhir-akhir niki ada upaya untuk menekan, meminggirkan, dan menghabisi madrasah-madrasah serta pondok-pondok pesantren. Kula jenengan kudu waspada. Berbagai macam cara yang dilakukan, berbagai macam cara yang ditempuh supaya pondok-pondok pesantren niku entek, madrasah-madrasah niku mati. Carane macam-macam yang kadang-kadang umat Islam sendiri tidak menyadari. Piye carane supaya masyarakat niku takut untuk memasukkan anaknya ke madrasah, enggan untuk memasukkan anak-anaknya ke pondok pesantren. Jadi di framing bahwa pondok pesantren itu sesuatu yang menakutkan, madrasah-madrasah itu dianggap lembaga pendidikan yang ketinggalan. Pokoknya ditampilkan sisi-sisi negatifnya. Kula jenengan kudu waspada. Ya, mungkin ada beberapa oknum yang itu memang mencoreng keberadaan lembaga-lembaga agama, tapi ini juga merupakan tantangan bagi pondok-pondok pesantren, madrasah-madrasah untuk membuktikan bahwa pondok pesantren dan madrasah adalah wadah dan fasilitas terbaik untuk pembentukan generasi yang berilmu tinggi, beriman kuat, berakhlak mulia, dan bertakwa hebat. Mudah-mudahan Raudhatut Thalibin ini bisa membuktikan kepada masyarakat bahwa lembaga pendidikan ini adalah solusi pendidikan yang terbaik bagi putra-putri Bapak Ibu. Amin Allahumma amin Allahumma. Ya, nyapa to agama Islam kok iso berkurang, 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 berkurang? Soalnya ngeten, Bapak Ibu, kula sampean niki urip dihadapkan dengan beberapa musuh yang kadang-kadang kula jenengan mboten nyadari. Kanjeng Nabi dawuh, lil mu'mini arba'atu a'da'in. Orang mukmin itu dihadapkan dengan empat musuh. Lah, kula sampean kudu ngerti endi bala, endi musuh. Kene ora ngerti bala, ora ngerti musuh, ruwet uripe sampean. Kaya wong bal-balan ini kan kudu ngerti endi bala, endi musuh. Bal-balan kok ora ngerti musuhe, arep muser wae. Apa maneh ora ngerti pancere gawang. Halo? Ini diterangke apa tak tinggal mulih? Nggih, tolong dipirengaken ringkes-ringkes mawon. Wong mukmin niku dihadapkan dengan empat musuh. Sapa wae? Siji, mukminun yahsuduhu. Padha wong Islame, padha wong mukmine sing hasud. Musuh nomor loro, wa munafiqun yabghaduhu. Wong munafik sing benci, sing getingi. Nomor tiga, wa kafirun yuqatiluhu. Wong kafir sing merangi, pengen ngenteki Islam. Nomor sekawan, wa syaitanun yudilluhu. Setan kang nyasarake. Bapak Ibu para rawuh ingkang kula hormati, bayangane sampean musuh sing paling abot niku rak setan. Nggih napa mboten? Padahal mboten. Setan niku musuh paling enteng ternyata. Sing paling abot nggih nomor 1 niku wau. Mukminun yahsuduhu. Musuh sing paling abot niku padha wong Islame sing hasud, iri, drengki. Nyapa iki kok iso dadi musuh paling abot? Soale diarani musuh kok bolo dhewe. Diarani bolo kok ngatelati, kok ngrusui. Terbukti, Bapak Ibu, kathah perjuangan agama itu gagal bukan karena orang munafik, bukan karena kafir, bukan karena setan. Kathah perjuangan-perjuangan agama itu buyar nggih gara-gara wong Islam dhewe sing hasud, sing iri. Wong ana jamaah tahlil ten lingkungan. Jamaah tahlil ten lingkungan wis mlaku apik ngono kuwi iso buyar. Ora mergo setan. Ora mergo wong kafir. Ya mergo wong Islam dhewe. Padahal wis apik melampah lho niku jamaah tahlil ten lingkungan niku, akhirnya buyar. Gara-garane sapa? Wong Islam dhewe. Aku mbiyen yo sregep melu tahlilan, sik didadekke pengurus. Saiki aku ora didadekke pengurus yo kendo aku. Ya wong-wong tak kendoni kabeh. Salahe aku ora didadekke pengurus, buyar tahlilan. Wonten mboten sing ngoten niku? Wonten, tapi mboten ten mriki. Lho. Madrasah iso buyar ora mergo wong kafir, ora mergo setan. Ya mergo wong Islam dhewe. Asale dadi pengurus, didadekno tokoh, terus ora didadekke, lara ati. Akhirnya memprovokasi masyarakat supaya madrasahnya sepi. Anak-anake ra entuk di sekolah ning kono. Pangapunten. Dadi ngadepi wong Islam dhewe sing hasud kuwi berat. Makanya lek guyonane wong-wong niku ora ngoten. Bukan karena beda pendapat, tapi umumnya karena beda pendapatan. Halo? Ya, semoga-moga paham. Nomor 2. Wa munafiqun yabghaduhu. Wong munafik yang membenci, sing gethingi. Lho, ngadepi wong munafik niki nggih berat. Soalnya napa? Njaba karo jero ora padha. Kula baleni. Wong munafik niku njaba karo jerone ora padha. Njabane apik, jerone lek no ngarepe ketok apik tapi no mburine. Wong munafik niki serigala berbulu. Ketoke ngerangkul padahal nekek gulu. Nek wong mbiyen ngarani kaya welut kecemplung oli pisan. Gek welut ki wis lunyu kecemplung. Oh. Lho, jenengan kemutan. Sing paling ngruweti perjuangane Kanjeng Nabi, paling ganggu perjuangane Kanjeng Nabi, paling nyusahke Kanjeng Nabi niku ya wong munafik. Mergo nek nang ngarepe Kanjeng Nabi ngetokke Islam, tapi di luar bolo wong kafir. Kadek sampean seeleng, Pak. Pimpinane wong munafik zaman Kanjeng Nabi niku sinten? Ketua Umum PB Munafikin. Namine niku kaya jenenge kiai, Pak. Abdullah bin Salul bin Ubay. Lho, jenenge niku lho kaya jenenge kiai. Abdullah. Karuan nek jenenge misale Karto apa Kardimin. Ya wong Arab kok ana jeneng Karto. Es, muga-muga madrasah niki, lembaga pesantren niki diselametke Allah saking orang-orang Islam yang hasud dan orang-orang munafik. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Nomor 3, wa kafirun yuqatiluhu, wong kafir sing merangi. Wong kafir niku tetep cita-citane kepengin ngenteki Islam teko bumi sampai kapanpun. Mboten usah kaget sampean. Lah wong kafir niku pinter, Pak, strategine. Leh merangi wong Islam niku mboten diperangi frontal, mboten diperangi secara fisik. Soalnya wong Islam ku nek diperangi frontal malah dadi. Malah dadi wong Islam mau diperangi frontal. Kate wis nyinggung masalah agama, oh, sensitif banget, kompak tambahan wong Islam. Betul? Loh, wong Islam ki nek kate disinggung soal agama ngamuk. Jenengan sek kemutan, biyen kok, Pak, zaman ninja niku lho, Pak. Sek kemutan to nggih? Jan mencekam tenan. Nek kiai-kiai diculik ndak karo-karuan, Islam ditekan, pripun semangate wong Islam? Luar biasa. Do gawe pentungan di Asma'i. Tarmihim digejok, Hizib diungkal. Kabeh dadi Banser. Sampai mantu sak maratuwane padha Bansere. Lho. Lho, misale ten mriki kok enten peraturan ngene ya. Seluruh warga Kecamatan Sampung dilarang melaksanakan sholat Jumatan. Aku yakin wong sak Sampung itu metu kabeh, nggawa pentungan, nek perlu nggawa celurit. Kurang ajar, sapa sing wani nglarang Jumatan? Padahal sing do bengok-bengok nggo pentung kae ya ora tau Jumatan wonge. Kemutan wekdal corona, wekdal pandemi, masjid ditutup, ngamuk wong Sampung, wong Taman Sari, nesu karepe dhewe iki aturan apa iki? Masjid kok nganggo ditutup, masjid kok ora entuk dinggoni salat jamaah. Bareng coronane wis rampung, pandemi selesai, saiki lho masjid terbuka lebar, ya panggah sepi. Apa maneh subuh, yakin masjid Taman Sari iki nek subuh akeh cagake daripada wonge. Leres napa mboten? Mulane nek merangi wong Islam niku mboten frontal, mboten diperangi dengan fisik. Dengan apa? Diperangi lewat budaya. Karena mereka tahu wong Islam ki nek diperangi nganggo budaya kalah. Di antaranya yang harus kita waspadai gerakan 3F. Ini yang sering tidak disadari oleh kita orang tua juga anak-anak. Apa itu gerakan 3F? F yang pertama food. Napa, Bu? Astagfirullahaladzim, meranyaut. F yang pertama napa? Food. Konsumsi, bahasa Inggrisnya the badokan. Ndak usah bahas-bahas iku. Deh. Ini jangan disepelekan ya. Makanan-makanan yang beredar di pasaran banyak mengandung bahan kimia, itu bisa merusak sel otak. Loh. Bangsane apa to? Pokoknya snack-snack, jajan-jajan kemasan, Bapak Ibu non sewu, loh, itu tanpa disadari, mohon maaf, mengandung bahan pengawet, itu bisa menghilangkan kecerdasan. Mulane karakter anak bisa menjadi buruk, dirusak melalui pola makanan seperti itu. Bocah biyen niku akhlaknya apik-apik. Ngaji ini ora ana bocah zaman biyen kok kluyar-kluyur kaya anake wong Taman Sari iki mau. Loh. Bocah biyen ki tata kramane, akhlake Masya Allah top, keren. Ngene iki ra enek nek bocah biyen. Lah saiki malah ngedang kala kok. Lagi bar diomongi seriwet tok. Ini kaken panganan kemasan. Jajan-jajan yang ada sekarang ini loh, Bu. Nun sewu. Loh. Sik nek bocah biyen tuturane yo gampang, ulang-ulangane yo penak, karo wong tua yo manut, karo gurune yo manut. Panganane bocah biyen ki natural kok. Bocah zaman biyen niku panganane ya telo, gembili, ganyong, jengkerut, tales, gethuk, tiwul, sredek, gatot. Mulane bocah biyen niku ngisinge perengkel-perengkel. Bocah saiki cobi panganane. Halo? Halo? Sing ciki-ciki, sing apa ae to kuwi? Mie instan sing lha saiki deloken sing mie gacokan, sing apa ae, sing rame ra karo-karoan kuwi lho. Sapa ngomong mie dancukan kuwi? Sing seblak, hamburger, pizza, dimsum, sushi. Duh. Belum lagi yang anak-anak, hati-hati sampean. Vape. Lah iku malah dicampuri karo bahan-bahan narkoba ya Pak Kapolsek ya. Lho nggih hati-hati, itu serangan dari segi F yang pertama. Food the badokan. Wes engko dikembangno dhewe, jenengan kembangno dhewe. Makanan, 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 makanan yang ada. Yang kedua, F yang kedua, film. Duh, ya film itu ya termasuk drama, drakor, dracin. Tuh. Lah ya itu yang merusak karakter loh ya. Hati-hati sampean. Yang drakor, yang dracin, sinetron-sinetron. Lah ya termasuk jenis film itu ya maaf-maaf ya medsos-medsos yang negatif. Sehingga saking menariknya bagi anak-anak kita dan nggak mau belajar, jauh dari Al-Quran, nggak mau ngaji, bahkan orang tuanya sendiri nggak diperhatikan. Betul? Mbok gak digatekke aku. Loh. Yo F film dan sejenisnya. Ya iki termasuk niku wau kabeh wis. Mbah kuwi jenenge TikTok, mbah kuwi jenenge Instagram, mbah kuwi jenenge YouTube, mbah kuwi jenenge Facebook. Loh, saya tidak mengatakan bahwa semuanya jelek, mboten. Nggih wonten manfaate, tapi kan kedah difilter. Bu, bukankah karena itu juga masjid-masjid jadi sepi? Bacaan-bacaan Al-Quran jarang terdengar. F yang ketiga, fashion. Gak ngerti sih. Bahasa Inggrisnya the sandangan and the gombal mukiyo. Delok saiki fashion-fashion yang tidak islami, yang nyimpang dari ketentuan syariat. Ngapunten ya, terutama di kalangan anak-anak perempuan kita. Bukan hanya anak-anak perempuan, termasuk mbok-mbok dan mak-maknya. Ya. Kalau Rasulullah dulu sudah mengingatkan kasiyatun ariyatun, berpakaian tapi telanjang. Sepertinya berpakaian tapi hakikatnya telanjang. Kenapa? Ya mungkin pakaiannya longgar, besar, tapi transparan, tembus pandang, nyerawang. Atau tebel tapi full press body, melefet, ngafret. Itu bahasa Inggrisnya the pating pecotot. Kadang ya dawa, panjang, landung, ning blekane dhuwur, tembus Bengawan Solo. Ya Allah. Ngeten Bapak Ibu, diperangi lewat budaya. Artinya anak-anak kita dijauhkan dari nilai-nilai Islam. Kalau sama niki wajib mengajarkan kepada anak wis aqaid khamsin, aqaid 50 niku wajib hukumnya. Bocah zaman biyen niku dikon ngapalke kok wujud qidam baqa mukhalafatul lil hawadis iki napa mboten? Ayo saiki bocah-bocah saiki coba, anak-anak sekarang wis SMP SMA ora kenal kok aqaid 50 kuwi. Ora kenal. Mulane aja mbok remehke lho lagu-lagu sing diulangno tiyang sepuh biyen. Gusti Kanjeng Nabi lahire wonten ing Mekah dinten Isnen ulan Maulud. Lho kok aja mbok remehke. Bocah-bocah saiki ora iso kok ditakoni aqaid 50 ora ngerti sifat wajib Allah, sifat muhale Allah, sifat jaisnya Allah. Ora kenal sifat wajib para rasul, sifat muhale, sifat ora kenal bocah saiki. Diulangi surat-surat pendek bulet ae. Ngono. Jal cah sakmene iki kon ngapalke MPK, Mas. Buah apa? Engko ora apal kabeh. Lho, tambah ireng, tambah ireng. Jal, enggak peranakane wong kene mosok ana ngono. Sing nomor 4, musuh kita itu wasyaitonun yudilluhu, setan kang nyasarke. Bayangane sampean setan iku musuh paling abot mboten? Setan iku paling enteng, musuh paling enteng. Setan iku musuh paling enteng. Paling enteng. Soale setan niku gak nyapo-nyapo, setan niku cuman pembisik. Setan itu bukan pelaku. Dia hanya pembisik, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas. Sama lek pengen ngalahke setan gampang. Iki langsung bocoran teko setane langsung kok sing ngomong. Nek setan asli sampean wacake ayat kursi, kobong setane. Melayu nete-nete kok. Ayo coba. Wong Islam sing hasud mbok wacake ayat kursi, mringis. Lek gak kursine sing mbok bandemno. Halo? Mulane 4 musuh ini harus kita waspadai karena ini akan melemahkan agama Islam. Bapak Ibu para jamaah, nomor 2 saiki. Mikir pendidikan. Omahmu ngendi? Engko tak ampiri tak ceritani dhewe wae. Wes Sumiati menengo. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe negara. Para jamaah ingkang kula hormati rahimakumullah. Tibake kula sampean iki wajib mencintai negara. Mencintai negara, mencintai tanah air itu wajib. Mulane hubbul waton minal iman. Soalnya negara ini kan tempat kita berance-ance. Tempat berance-ance. Tempat kita berpijak. Bocah kakean seblak ya ngono kuwi. Nah, terus saiki ngene, maju mundure negara ku ya ditentukan pendidikan. Apik eleke negara ku ya ditentukan pendidikan. Ngene. Iki cinta tanah air niku wajib hukumnya. Mencintai NKRI niki hukumnya wajib. Berarti Indonesia ini rumah kita yang harus kita jaga, kita pelihara, kita rawat. Bu, Bu, misalnya omahe jenengan niku kok dileboni sampah, dileboni kotoran kalih wong ngoten niku, jenengan mangkel napa mboten? Omahe jenengan niku kok dirusak wong ngoten, jenengan mangkel napa mboten? Nah, itu gambaran. Lah, kalau rumah besar kita Indonesia ini kok dikotori sama orang lain, ya mangkel lah kita. Kok dirusak sama orang lain, ya mangkel lah kita. Ya harus kita jaga, harus kita rawat. Piye toh nyeritani sampean iki? Wis ngene wae. Nah, yang memprihatinkan, Indonesia ini sesungguhnya anugerah yang sangat indah dari Allah Subhanahu wa taala. Negara yang sangat luas, besar, kekayaan alamnya melimpah ruah. Niki anugerah saking Gusti Allah. Untuk siapa? Ya untuk bangsa Indonesia. Lumahe bumi kurepe langit. Golek negara kaya Indonesia ni ora enek. Sampai wong Arab ini nek ngarani Indonesia ki saking indahnya disebut bid'atu minal jannah. Cuwilan swarga. Bu. Iki dipiringke mboten to kula ngomongnya? Ora ana negara sugih kaya Indonesia. Sugih Indonesia. Semua yang ada di dunia Indonesia punya. Apa wae? Selama itu di dunia ada, Indonesia punya. Kalau Indonesia nggak punya, berarti di dunia nggak ada. Wis ngono ae. Wis aku saingan ambek cah kuwi. Masya Allah. Semua tanaman Indonesia ada, semua jenis buah-buahan Indonesia punya. Ora ono, Bu, negara kaya Indonesia iki. Sama lek nang nggone jazirah Arab kono. Susah tanaman bisa tumbuh di sana itu susah. Termasuk Saudi Arabia. Sing iso tuwuh ning kono meng apa? Kurma. Ayo coba. Di sana banyak buah-buahan macam-macam, kiriman tuh ke luar negeri. Lah, Indonesia, semua di Indonesia ini ditanam tumbuh, ada di Indonesia. Ayo. Wong Australia ki gaya jere, kita punya hewan khas Australia, kanguru. Rumangsane Indonesia ra duwe. Delok nang nggone kebun binatang. Iki wong Arab ke gaya tanaman di negara kami ditulis dalam Al-Qur'an. Apa kuwi? Wattini wazaitun. Alah alah alah, ngono mbok pamerke. Indonesia luwih sugih, ora trimo wattini wazaitun, wacipluani wal juweti wal jambui wasawoi wal gedangi wat ceri wal angguri wal kersi. Semua jenis tambang kita juga punya. Wis tong ben bene. Ha, kuwi jongkrokne le ben rubuh le kuwi, heeh. Ayo kono, heeh. Surung-surung jongkroke, heeh. Putune sapa kowe? Allahumma sholli ala Muhammad. Ning aneh. Bu, rungokne to, Bu. Malah ngingeti bocah kuwi kok. Kudune Indonesia iki dadi negara sing kaya raya harusnya. Harusnya. Ning aneh. Lho, kok utangnya kok tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh, tambah akeh. Negara sing hobi utang ya Indonesia. Pemimpinnya ya hobi utang. Mulane rakyate ya tukang. Lho, ora aneh piye to, Bu, wong kekayaan alam kita yang punya. Tapi sing nentokno rego iki wong liya, jajali. Sing duwe ki awak dhewe. Tapi sing ngatur rego, sing nentokno rego kok iso wong liya. Kenapa? Ya karena SDM-nya kita yang rendah. Balik nonggone pendidikan meneh. Bukan berarti nggak ada orang pinter. Wakeh wong pinter, ning sing bener niku sing rada angel. Ya Allah. Oh, iso sarung iki lho. Ya ringkese ngono. Mulane nek kepengin maju, mestinya yang menjadi skala prioritas itu harus pendidikan. Harusnya begitu. Yang harus diperbesar anggaran pendidikan. Anggaran pendidikan ini kudu sak gede-gedene. Mergo kok dadine negara piye kuwi sangat ditentukan oleh kualitas penduduknya, SDM penduduknya. Nah, tentu saja pendidikan yang zahiran wa batinan. Termasuk pendidikan karakter supaya nek wis pinter dadi wong sing bener, ben ora do kebli. Pun ngeten mawon. Engko nek diteruske iso mblakrak omonganku tekan ngendi-ngendi engko. Nomor 3 saiki ora rampung-rampung ki engko. Mikir pendidikan ki berarti mikir nasibe wong tua. Bapak Ibu para jamaah, kula sampeyan gadah anak niku nambahi ino apa nambahi mulya? Kula sampeyan gadah anak itu bisa menambah pahala apa malah menambah dosa? Halo? Sampeyan gadah anak itu bangga apa kecewa? Anak sampeyan bisa mengantarkan sampeyan ke surga apa ke neraka? Ini pertanyaan besar. Akeh wong tua mulya ya mergo anak, akeh wong tua sengsara ya gara-gara anak. Pun sakniki ten donya mawon. Iki ilmu titen wis, ora usah nganggo kitab. Sampeyan titeni sekitar sampeyan, sampeyan tingali. Ana wong kok uripe tambah tua tambah kepenak. Saya tua kok saya mulya, saya mulya, saya mulya, saya kepenak. Iki sampeyan titeni. Niku rak rata-rata mergo sing dadi lantaran mulyane wong tua kuwi anak. Tak baleni, tak baleni. Ana wong tambah tua uripe kok tambah mulya, tambah penak, tambah penak, tambah penak. Kuwi rata-rata ya mergo anak. Anak-anake sing mulyake wong tuane. Omah dibangun karo anake. Wis ora entuk tandang gawe aneh-aneh, dicukupi kebutuhane karo anake. Dibudalke haji umroh kalih anak-anake. Anak-anake tumbaske kendaraan karo anak-anake. Jadi tambah tua iku tambah penak, tambah penak, tambah mulya, tambah mulya, tambah mulya. Kenapa? Karena dia berhasil mendidik anak. Sebaliknya zaman titeni, ana wong uripe tambah tua kok tambah loro, tambah loro, tambah loro, tambah loro. Iki akeh-akeh ya mergo keploro karo anak. Donyane dientekke karo anak, wong tuane keleleran ora diopeni karo anak. Itu salahnya orang tua sendiri. Kenapa? Karena dia gagal mendidik anak. Krasa wonge langsung dingkluk ngono. Yo, nek omonganku keliru monggo dibantah, tak anteni mumpung kula dereng wangsul. Halo? Wonten sing badhe bantah monggo kula enteni. Wong kok uripe tambah tua tambah rekoso, uripe tambah tua tambah abot, kuwi rata-rata keploro anake dhewe. Ya karena dia gagal mendidik anak. Tanahe didoli karo anake. Donyane dientekke karo anake. Wonten mboten sing ngoten? Ya Allah, mesake kudung coklat krasa. Lu anak kok nganti kaya ngono? Ya karena orang tuanya salah dalam mendidik anak. Salah wong tua dhewe. Niki nembe ten donya, dereng benjang ten akhirat. Akeh wong tua mlebu swarga ya barokahe duwe anak apik. Akeh wong tua mlebu neraka, disiksa ning neraka nggih gara-gara anak. Allahumma sholli ala Muhammad. Wong anak niku ten donya kalih ten akhirat padha kok, Bu. Maksudnya padha niku pripun? Lah anak ning donya iku iso mulyakno wong tuwa, ning akhirat ya iso mulyakno wong tuwa. Anak ning donya kok ndadekke wong tuwa rekoso, ning akhirat ya ndadekke wong tuwa mlebu neraka. Anak ning donya ndadekke wong tuwane merasa bombong, merasa bangga. Anak kuwi sok ning akhirat ndadekke wong tuane rumangsa bangga. Anak ning donya ndadekke wong tuane ku kucem, ndadekke wong tuane ku terhina. Seperti itulah keadaan nanti anak di akhirat. Coba to, taman duwe anak nang ya Allah sekolahnya pinter, ngajine sregep, maca Qur'ane fasih, azan cemengkling, sholawatan ngelik-ngelik, kon khutbah yo iso, akhlake apik. Wong tua bangga napa mboten ngoten niku? Kayak masyarakat yang ngomong bocah kok apike kaya ngono iku putrane sapa? Bapake seneng guyu nganti ra iso mingkem. Untune diketokke terus. Anakku, anakku. Coba ana anak wis rupane elek, nakale ra ketulungan. Sekolahe oon, ngaji ora entos, akhlake elek, gaweane bengak-bengok, gek nyolongan. Ora kobrono pelem tuwa. Iki wit pelem iki diliwati ngisore tok rontok kabeh kok wae. Saking nakale. Omongane masyarakat piye? Bocah kok kaya ngono iki dlondongane sapa ngono. Halo? Ya Allah, semoga-moga anak-anake kula jenengan niki dibimbing Allah dados anak-anak sing birrul walidain, dados anak-anak sing solih solihah. Nah, di antara ikhtiar nggih niku Bapak Ibu, pendidikane, terutama pendidikan agama, pendidikan akhlakul karimah. Nggone ning ndi? Ten madrasah, ten gene pondok-pondok pesantren. Nggih? Nggih? Ya Allah. Nomor 4 terakhir iki. Ya kurang ya tahun ngarep toh ya. Mikir pendidikan berarti mikir nasibe putra. Bapak Ibu, kula sampean niku mboten angsal nggadah anak bodoh niku mboten angsal. La yalhaqullaha ta'ala 'abdun bidzambin a'zama min jahalati ahli. Ora ana wong mati nggawa dosa sing luwih gedhe ngungkuli wong mati sing ninggal anake bodho-bodho. Gedhe-gedhene dosa sing digawa wong mati yaiku wong sing mati anake keadaan bodho-bodho. Dadi wong tuwa duwe anak bodho niku dosa gedhe. Halo? Ana sing ngelus dodo. Lah anakku papat kok goblok kabeh. Nggadah anak bodho kok dosa gedhe niku nyapa? Mergo anak nganti bodho niku wong tuwa hakikate padha karo nyengsarake uripe anak donya akhirat. Tak baleni. Pengumuman. Wong tuwa duwe anak kok bodho-bodho, kuwi wong tuane padha karo nyengsarake uripe anak donya akhirat. Mergo wong bodho niku melas, ngertos melas nggih jenengan. Wong bodho niku nelongso, wong bodho niku lara uripe. Wong bodho niku susah. Wong pinter niku ayem. Wong nek pinter niku bungah. Kok iso bungah? Mergo apa-apa iso. Wong bodoh niku uripe susah. Nyapa kok susah? Mergo wong bodoh ki apa-apa ora iso. Lah aku duwe tangga wonge bodoh kok ora ketara nek susah. Kuwi mergo saking kulinane wisan. Asline ya susah. Nyapa to wong bodoh kok susah? Wong bodoh ki apa-apa ora iso. Lha wong kok apa-apa ora iso, mesti susah. Ana wong pinter apa-apa iso, mesti ayem uripe. Cetha apa ora ngene iki? Ngapunten nggih, nek sampeyan damel ukuran ekonomi mawon, sak ngertos kula. Wong pekerjaan-pekerjaan yang berkelas, yang mentereng, yang gajinya tinggi, penghasilannya besar, itu rata-rata ya diduduki orang-orang pinter. Leres napa mboten? Halo? Pekerjaan-pekerjaan yang berpenghasilan besar itu rata-rata ya diduduki wong pinter. Mbok. Sedina kok nganti iso entuk sak miliar. Kuwi nek ora wong pinter ora ngira iso. Hoi. Ya wis padha-padha maling iki lho. Maling nek pinter. Sedina iki iso entuk pirang-pirang miliar kok. Maling pinter. Maling bodoh. Oh, sing dicolong paling pitik, kuwi pitike urung kecekel ndekne sing kecekel. Mergo bodoh. Halo? Ya Allah. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ora padha. Wong berilmu karo wong ora berilmu ki ora padha. Wong pinter karo wong bodho ki ora padha. Apane sing ora padha? Ya sembarang-barange ora padha. Gayane wae ora padha kok. Wong pinter ki gayane pantes, mantes iki. Tingali ta wong pinter-pinter iku nek foto rak pantes. Dipajang pinggir-pinggir dalan kejan. Pantes ngono fotone. Ora usah keplok, keplokmu ora penak. Lho, lha wong bodho ki karepe arep menggaya malah ngguyokke wong kok. Lho, mlakune ya ora padha. Wong pinter ki nek mlaku dikawal. Tatake nggon lungguh sing kepenak. Wong bodho ya ora ana sing ngawal ya kluyur-kluyur ndoprok ngono. Dongsong-dongsong isor wit ngono. Sapa ngomong ngenyek kuwi? Ambune ora padha kok. Wong pinter ki ambune sedep. Wong bodho ki tengik lebus kecing. Lho. Omongane ora padha. Wong pinter ki omongane dirungokke wong akeh. Lah nek wong bodho ngomong dikongkon mingkem. Lho nggih napa mboten? Sampeyan ora trimo ya ora apa-apa. Lho niku nembe urusan donya, langkung-langkung urusan akhirat. Maca Qur'ane ya ora padha. Ayatun min alim khairun wa habbu ilallah min juz'in wahidin minal jahil. Wong alim maca Qur'an sak ayat kuwi luwih apik, luwih disenengi Allah timbang wong bodho maca sak juz. Mbah Yai Masrur maca sak ayat iki luwih apik timbang sampeyan entuk sak juz. Mbah Yai Masrur mek nun. Sampeyan ngecemes sak juz sampeyan. Mbah Yai nambah meneh qaf. Sampeyan rong juz pisan. Mbah Yai nambah neh shad. Sampeyan telung juz. Mbah Yai mek nun qaf shad. Sampeyan telung juz. Kok iso ngono? Mergo nek wong alim kuwi maca Quran angen-angen sak maknane. Lah nek wong bodho kan angen-angen sak mangane. Mulane Jarang kiai kok gelem khataman Quran, jarang. Kuwatir kokehan ganjaran. Sak ayate padha karo sak juz. Ana kiai kok suruh wegep lek khataman Quran, kiai ora patek pede. Nah, 10 ayat padha karo 10 juz kok. Ngono. Ibadahe nggih mboten sami. Mulane salate wong pinter karo salate wong bodoh selawase ora bakal padha. Sama lak kelingan, Bapak Ibu, ganjarane salat ya gumantung sambunge ati dateng Gusti Allah. Salat mulai pertama takbiratul ihram sampai terakhir salam, atine kok sambung terus dan Allah, ganjarane full 100%. Sambungnya kok separuh ya ganjarannya 50%, sambungnya seperempat ganjarannya 25%. Ora sambung zong. Lah supaya iso sambung kan kudu ngerti artine. Donga-donga zikir sing diwaca sak jerone salat, artine apa? Kuwi carane nggo nyambung. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan musliman wa ma ana minal musyrikin. Artine apa? Rabbi ghfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu'ani. Artine apa? Kudu ngerti. At-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah. Artine apa? Ben iso nyambung. Lah nek ora ngerti artine, sing arep disambung ya apa? Mulane wong bodoh iki lho. Nek salat senajan gayane kaya 70 kiai. Allahu akbar. Kayak melungker-melungker. Ya ora enek apa-apane wong dekne ora ngerti. Wis, selamat menikmati kebodohan. Allahumma sholli ala Muhammad. Terakhir, paling terakhir. Lih, piye to iki? Wis, paling terakhir iki, Bapak Ibu. Kula sampean nek pengen duwe anak apik saiki. Nek pengen duwe anak apik, aja seneng ngilokne wong, aja gething karo wong. Sapa wae. Najan wong nakal ya aja digethingi, apa maneh wong apik. Wong nang senengane gething karo wong, apa maneh sing digethingi wong apik, alamat anak turune niku mangke elek-elek. Tak baleni. Niki bener lho dalile wong Jawa kae. Wong ngalok bakal melok, wong gething bakal nyanding. Paham ora to sampean iki jane? Wong gething bakal nyanding tenan kok. Ana wong jan gething satrunan puluhan tahun, ngono ku akhire iso dadi besanan kok. Lho. Ana bocah lanang karo bocah wedok ki senengane ngilokne ae. Sing wedok ki nek nyeluk sing lanang ki mber gomber. Wong nek diceluk gomber. Lah sing lanang leh nyeluk sing wedok rut celurut. Iso dadi bojone kok. Lho, nyapa to kula sampean kok ora entuk ngilokne wong nakal, ora entuk gething karo wong nakal. Apa maneh gething karo wong apik? Mboten entuk. Ngeten nggih kula urut, jenengan kula urut. Nabi niku jumlahe kathah. Satu riwayat nyebutaken jumlahe nabi niku 124.000 nabi. Sing diangkat dadi rasul wonten 313. Sing viral wonten 25. Itu pun yang memviralkan ya Al-Qur'an. Lah iki sing ana nabi loro, sing mboten namung wajib kita kenal. Nek sing selawe niku wajib kita kenal. Kita wajib ngertos, kita wajib kenal. Sing selangkung niku. Lha iki ana nabi loro sing mboten namung wajib kenal, wajib dieling-eling, wajib disebut-sebut saben dinten. Sinten niku? Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kalih Nabi Ibrahim alaihi salam. Niku bendina kudu disebut, terus kudu dieling-eling. Lho jenengan ben dinten lak nyebut asmane Nabi Ibrahim. Paling mboten nalikane salat. Nggih mboten? Lah niku sholawate mawon disebut sholawat Ibrahimiyah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim. Yang mriki nek salat pas sholawat niku nggih tasik ndamel Ibrahim nggih. Mbok menawa diganti Sulaiman. Ya supaya ketularan sugih terus diganti kama shallaita ala sayyidina Sulaiman. Oh, mboten pareng ya kudu Ibrahim. Ora mung wong urip tok dikongkon eling-eling Nabi Ibrahim, nganti wong mati lho. Nganti wong mati sik dikongkon eling-eling Nabi Ibrahim. Mulane wong mati nek pas ditalkin niku lak diulangi. Gusti Allah, pangeran kula, Nabi Muhammad nabi kula sak teruse. Nggih. Kiblat Ka'bah kula, Al-Qur'an pedoman kula, tiyang mukmin sak donya sederek kula, Nabi Ibrahim persasat bapak kula. Sampeyan sampun nate ditalkin? Mangkane kok gak ngerti. Kapan-kapan sampeyan nek ditalkin, sampeyan titeni. Sing guyu ketoke sedhela engkas kuwi. Engko lak ana Ibrahim ngono. Lho nyapa kok Nabi Ibrahim kok kaya dadi lakon, yang akeh nabi. Sing disandingno kalih Kanjeng Nabi ten selawat niku kok Nabi Ibrahim. Kok mboten mesisan Nabi Adam? Ayo. Bahkan Nabi Ibrahim niku dijuluki Abul Anbiya, bapake para nabi. Lah kok mboten Nabi Adam sing dijuluki? Kok Nabi Ibrahim? Kenging napa? Merga Nabi Ibrahim niku anak turune niku apik-apik sedaya. Putra wayahe niku sae sedaya. Niku Nabi Ibrahim. Nah, siji beda kalih Nabi Adam. Nabi Adam niku Bu, zaman dereng wonten HP, dereng wonten pornografi. Lah anake Nabi Adam iso mateni dulure dhewe kok. Lah Qabil mateni Habil. Sampeyan kok ora nyaut? Halo? Ya Allah, rupane ayu kok. Lho Nabi Adam niku nggadah anak iso gelut sak dulure kok. Paten-patenan sak dulure. Nek Nabi Ibrahim niku putra wayahe sae sedaya. Nabi Nuh ya niku masuk kelompok ulul azmi. Nabi Nuh nggadah anak kafir kok jenenge Kan'an. Mencatat sejarah hitam dalam peradaban manusia. Paham apa ora to wong-wong iki? Beda karo Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim ki putra wayahe sae-sae sedaya. Sejak saat itu Nabi Nuh itu selalu menunduk dingkluk, mboten nate ndangak izin dateng Gusti Allah. Lho ngopo kok nganti duwe anak kaya ngono? Nabi Nuh niku nate keprucut ndongake elek ten kene wong nakal. Rabbila tadhar 'alal ardi minal kafirina dayyara. Innaka intadharhum yudhillu 'ibadaka wala yalidu illa fajiran kaffara. Ya Allah, tiyang sing nakal-nakal niku resiki sedaya mawon Gusti. Lho. Hoi. Benten kalih Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku Masya Allah dimusuhi umate, ngantos dibakar kalih umate. Mboten enten nabi sing dihukum umate dhewe nganti diobong nek mboten Nabi Ibrahim. Lho ngoten niku Nabi Ibrahim kok jangankan ndongake elek, gething mawon mboten. Malah didongake. Pripun kok dongane Nabi Ibrahim menika? Rabbi innahunna adlalna katsiran minan nas. Dalam kobaran api nih Nabi Ibrahim leh ndonga, faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'ashani fa innaka ghafurur rahim. Ya Allah Gusti, tiang-tiang sing manut kula niku bala kula kawula panjenengan. Lah tiang-tiang sing mboten manut kula, sing musuhi kula niku nggih kawula panjenengan. Panjenengan ngapura nggih Gusti nggih. Masya Allah. Cobi. Alus ana garapane Nabi Ibrahim. Tiang-tiang sing musuhi kula niku nggih kawula panjenengan, nggih pripun saene, wong panjenengan kan maha ngapura, Gusti. Panjenengan ngapura. Halus garapan. Bu. Ana wong wedok njaluk dhuwit blonjo nang bojone. Niku nek garapane halus, entuke malah akeh. Lah nek model kasar, "Pak, blonjo. Wis entek iki lho, sembarang-barang wis entek, dhuwit." Ya dikei ngepas 150 ngono ae. Coba nek garapane halus. "Pak, aku paham, Pak, umpama sampean di dhuwit mesti aku sampean paringi. Sampeyan ora usah tak jaluki rak ya wis ngerti to, Pak ya." Lah wong kene iki nek nang bojo njaluk blonjo niku gayane gaya halus apa gaya kasar? Blas orang nganggo gaya. Langsung praktek operasi sae celana berarti, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Duh, Bapak Ibu, mergo Nabi Ibrahim niku mboten gadah gething kalih wong nakal. Sedaya anak turune putra wayahe sae-sae kabeh. Lah niku kula sampean lek ana wong nakal kaya ngopo niku mboten angsal gething. Lho gething ten nakale monggo. Tapi mboten angsal gething ten gene wonge. Wonge panggah wong niku kawulane Gusti. Niku umate Kanjeng. Nek sampeyan gethingi berarti sampeyan gething yang kawulane Allah, sampeyan gething yang umate Kanjeng Nabi, sampeyan urusan karo Gusti Allah kawulane sampeyan gethingi, sampeyan urusan karo Kanjeng Nabi umate sampeyan gethingi kok. Aku kok bingung to, Bah? Bingung piye? Lah entuk gething karo nakale ning ora entuk gething karo wonge. Padahal nakale kuwi nempel nggone wonge. Lah justru kuwi. Bu. Bu. Sama nek karo duit niku gething apa seneng? Normal. Sama nek karo telek seneng apa gething? Nah, saiki sampean diparingi duit bojo sampean 5 juta, ning duwite jibrat telek. Ngono ku sampean buang teleke tok napa sak duit-duwite? Ya dipliriti kok. Telek rak telek, dhuwit ya panggah. Lho ngono kuwi. Lah duwike nempel nyang telek kok. Kuwalik, teleke nempel nang dhuwit kok. Lho, nakale nakal ning wonge panggah wong. Sama nangsal, Bu, gething karo tumo kemeriyek ning sirah. Ya apa ya gatele kaya ngene. Monggo sampean gething nyang tumo. Ning aja kok gara-gara gething tumo kuwi tembus nganti tekan gething sak ndas-ndase. Alah, Mbak, timbangane ndas akeh tumone dikethok ana, Mbak. Ganti kelopo ngono lho, Mbak. Nek ana wong nakal iku kula jenengan kudu welas. Welase pripun? Ya didongake, nek saged dinasehati. Pun pokoke insyaallah yen kula jenengan saged ngoten mangke putra wayahe kula jenengan bakal ditata Gusti Allah dados anak-anak ingkang sae. Kuncine niku, ayo wis aja gething karo sapa wae. Ayo usaha ikhtiar apik karo sapa wae. Ngoten nggih? Pun niku, ayo dandani awake dhewe-dhewe. Ayo kula jenengan niku kalih sinten mawon berusaha sae. Sinten mawon yang disaini mangke dadose lak kesaenan. Nggih? Mboten usah kathek ngangge kelompok-kelompokan, kelompok kono, kelompok kene, kelompok iki, kelompok kae. Padha wong Indonesiane, padha umate Kanjeng Nabi. Ngoten nggih? Pun matur suwun. Wis 2 jam iki kok jeh kurang ae. Iki aja sangkingane Pak Kaji Muntaha kuwi bolo lawas. Masya Allah, kula lumayan dangu mboten kepanggih kalih beliau. Alhamdulillah. Kalih tahun nggih Pak Kaji nggih. Lali karo wong Bojonegoro sampean. Mboten guys, pokoke nyambung atine terus nyambung. Kula remen beliau mengkomandani perjuangan dan pengembangan nggih yai nggih, pengembangan pondok pesantren Raudhatut Thalibin Taman Sari Sampung. Niki MTS sampun lulusan kedua. Mudah-mudahan tahun depan saged nambah madrasah aliyah. Ngoten Yai, nggih. Diteruske dadi lulusan MTS mriki mangke nyambunge ten nggene madrasah aliyah. Ngoten. Lan muga-muga mangke Pesantren ini tambah berkembang, santri-santri ini tambah kathah. Ayo, sapa sing bengok-bengok sarung sarung mang, sapa? Ayo rene, rene. Kene, kene, kene. Ayo kene nggih. Pun ten ngandhap mboten napa-napa, Mas. Hah? Ten mriki, ten mriki. Nah, ten mriki. Ah. Nggih. Pun niki mikir niku mikir, Mas. Nah, yuk. Pun pun muni niku pun. Tis. Gayamu tis. Eh Mas, salam riyen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Urung apa-apa kok wis keselek. Namine sampean kok Denny PS niku apa singkatane? PlayStation, Pak. Sing genah ditekoki kok Denny Prasetyo. Jenengmu? Denis Putra Setiaji, Pak. Oh, Denis Putra Setiaji. Setiaji. Alamatnya pundi? Jenangan Sampung. Jenangan Sampung. Oh, kan Ponorogo niku wonten Jenangan, niku kecamatan nggih. Nah, wonten Jenangan desa nggih ya. Iki berarti desa Jenangan, kecamatan Sampung. Sampung. Santri Raudhatut Thalibin. Nggih. Pinten tahun to mriki? Hampir 3, Pak. Hampir 3. 2. Mboten ngitung. Jan ra iso hitung-hitung kok bocah iki. Saniki kelas pinten? Kelas 2. Naik kelas 3. Kelas 2 naik kelas 3. Lo udah kenaikan kelas? Dereng munggah. Tangga. Dereng munggah napa ajenge munggah? Ajeng. Oh, berarti ki nek ora diunggahke karo gurune munggah dhewe bocah iki. Nggih. Lho ya tenan. Tahun kedua memasuki tahun ketiga. Nggih. Oke, pripun rasane mondok ten Raudhatut Thalibin mriki? Penak, Pak. Penake apa? Nggih penak. Lah nggih penake niku piye? Kanca-kancane sampean ben seneng mondok, penake piye? Penak, Pak. Penake piye? Opoe sing penak? Pokoke penak, Pak. Ya salahku dhewe. Wong pancen barang penak ya ora kena dijabarke kok. Takoke. Oke, rencanane kok lek wis lulus kelas 3 melanjutkan di mana? Sekolah, Pak. Ya Allah. Ya. Sekolah ten pundi? Aliyah. Lho, yi, muga-muga mantun ngenten wonten aliyahe. Iki umpama kok ten pondok kene iki ana aliyahe, sampeyan purun mboten neruske ten aliyahe pondok mriki? Nggih, purun. Purun nggih? Nggih. Heeh, bayar apa ora mondok teng kene? Bayar. Lho ya bayar tapi kan ora larang. Ya normal jenenge pendidikan kok. Cita-citane apa Deni? TNI, Pak. Hah? TNI. TNI ku ya sing tegas ngono to, ditakoni kok lambat. Ya Allah ya Karim. Mpun ngajine sing tenanan. Nggih? Nggih. Ngajine sing tenanan. Nggih. Ngaji Qur'ane pun khatam dereng? Dereng. Sampai juz pinten? Juz 3. Mosok sampean nembe juz 3? Hah? Hah? Nggih. Sing mulang Al-Qur'an sinten sing mulang ngaji Qur'an? Pak Asmui. Oh, Pak Asmui. Pun coba saiki waca surat Ad-Duha. Ayo, a'udzubillah sik. Bismillah. A'udzubillah sik. Yo, siap. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wadduha والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. Pun cekap. Saiki wiridan bar salat jamaah. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Wiridane piye, Tur? Astaghfirullahal azim. Terus. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Terus. Astaghfirullahal Pun niku ping pira? Ping 3. Terus bar kuwi. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Terus bar kuwi. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam fahayyina rabbana bis salam wa adkhilnal jannata daras salam tabarakta rabbana wa ta'alita ya dzal jalali Nah, wal wis. ikram. Iki bocah kendho lho iki asline. Tapi mergo ning pondok yo meneng to. Mergo ning pondok dadi kenceng. Ngono lho. Lah, iki kadang-kadang masyarakat ki nganyelke kok, lek bocah prestasine apik sekolahke unggulan, sekolahke sing kae bermutu, berkualitas. Ngono, bocah sedengan sekolahke negeri. Lah, bocah sing nakal-nakal lagi diguakno pondok. Ngono. Top, semangat ngaji fikih apa? Mabadi. Mabadi juz piro? Juz 3. Mabadi juz 3. Nggih. Tajwide? Cuti Tuhfatul Atfal. Tuhfatul Atfal. Nahwune? Ora mudeng. Ra mudeng. Ke pelajaran sing paling sampeyan senengi apa? Pelajaran yang paling sampeyan senengi napa? Ora enek. Ora enek. Ora enek. Ora enek. Kok iso ora enek? Pelajaran yang paling ora seneng? Nahwu. Mulane ora mudeng. Ya wis, ya wis. Ya wis, ya wis, ae wis. Tak kei hadiah sarung. Gen nggo kenang-kenangan mondoke sing tenanan ya. Nggih. Heeh. Kowe maju asline pengen sarung to? Nggih. Ah ya wis. Koncoku ora, Pak. Hah? Koncoku. Ya nyapa kok golekne? Ya wis tak kei sarung kok kekno kancamu. Piye? Kae lho, Pak, pengen maju. Hah? Kancamu pengen maju sing ndi? Sik sampean sik ae, sampean sik. Ya wis kuwi tak paringi sarunge, endi sarunge? Paringi, paringi. Nah, iki lho sarunge. Nah, sarunge cap. Makasih. Sama-sama. Sarunge cap mangga. Ayo nggih kata-kata, kata-kata. Sarung mangga. Ayo. Sarung mangga. Sarung mangga piye kok? Ayo. Manggane urung woh. Ya wis sak karepmu, sak karepmu. Es dongakno Pak Kaji Muntaha, dongakno. Pak Kaji Muntaha dongakno. Amin. Astagfirullahaladzim. Engko dongake kok dongake Pak Kaji Muntaha niki dongake. Mugi sehat selalu, Pak. Amin. Murah rezeki. Amin. Panjang umur. Ya wis, ya wis. Wis. Ngasta yatra napa mboten jenengan? Perang gowo tak paringi ngene. Merah, Pak. Wis sak karepku to kok milih-milih. Kowe ngono tok. Iki. Merah. Makasih. Apal nadzum Maqidatul Awam ora? Rodok. Jajal ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Abda'u bismillahi warahmani wa birahimi daimil ihsani. Falhamdulillahil qadimil awali al akhiril baqi bila tahawuli. Yes, Tuhfatul Atfal saiki. Siap. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqulu raji rahmatil ghafuri daman Sulaimanu wal Jamzuri. Alhamdulillahi musalliyan ala Muhammadin wa alihi wa man tala. Wes nyo tak tambahin ae wes. Makasih, Pak. Lah iki nek ora cah pondok mosok ya iso nadzoman Tuhfatul Atfal bareng ngono ku. Aqidatul Awam bareng ngono ku. Wes bejo kae. Ya wes. Heeh. Wes Den, semangat ya ngajine ya. Heeh wes. Ayo sitok maneh ndi sing ape maju, ayo. Es, namanya sinten? Muhammad Irsyad Fajar Muharram. Panggilannya? Fajar. Fajar kelas berapa? Setunggal. Oh, nembe kelas setunggal. Nggih. Berarti baru tahun ini. Nggih. Mau naik kelas 2. Nggih. Nah, lek pas kegiatan Fajar pernah dapat tugas apa? Pas kegiatan jamiah pernah dapat tugas apa Fajar? Duka. Loh, kok duka? Misalnya pas khitobah, di sini ada kegiatan khitobah enggak? Mukhadharah? Nggih. Nggih. Pernah. Dadi apa sampean? Maca. Maca apa? Mukhadharah. Oh, mukhadharahe maca. Nggih. Terus misalnya enggak maca, iso enggak? Mboten. Isoe apa sampean? Nyimak. Iki ya setel karo sing arep mau iki. Pas mukhadharah sampean tahu khutbah mboten? Tahu khutbah mboten? Mboten. Dadi Bilal? Mboten. Dadi apa sing tahu? Nyimak. Lah sampean kok maju ki arep tampil apa wis? Dalem? Arep tampil apa? Duka. Aduh. Iso ora dadi Bilal? Ya ma'asyiral muslimin wa zumratal mukminin iso ora? Mboten. Lah isone apa jar? Duka. Duh iki. Pujian. Nggih. Nek subuh kene pujiane piye? Ayo. Ayo jajal nek subuh pujiane piye? Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Saiki pujian maghrib. Pripun? Lho. Kok malah tekok pujian maghrib pripun? Iku mau kan pujian subuh, lah pujian maghrib. Allahul kafi rabbunal kafi. Mboten apal. Jar, sampean mondok iku karepe sampean dhewe apa dikongkon bapake apa ibuke? Kalih-kalihipun. Maksudnya kalih-kalihipun? Sedaya. Oh, sedaya. Bapake ibuke ngongkon mondok, sampeane pengen mondok. Nggih. Nah, terus ngopo sampean kok pengen mondok? Barokah yai. Barokah yai. Terus apa maneh? Ben boten bingung pas enten masyarakat. Oh, nek enten masyarakat ben boten bingung. Nggih. Saiki ngimami tahlil, ayo. Wis sampean kan nek wis mulih dikon mimpin tahlil kon. Dereng saged. Oh, dereng saged. Ya Allah. Mosok langsung ditahlili jar nek ora iso mimpin tahlil. Cita-citane apa? Duka. Duh. Sama ning pondok tugasnya apa jar? Ngaji. Ngaji, terus apa maneh? Salat. Salat apa meneh? Tilem. Lek maem masak dhewe apa Dimasakne. Sing masakne sinten? Lek Nar. Oh, sing tukang masakne Lek Nar jenenge. Nggih. Berarti maeme ten gene Lek Nar niku sampean. Nggih. Sedinten ping pinten lek maem? 3. Enak apa ora masakane Lek Nar? Nggih. Ayo ngomong ra enak sesuk ora digawe maem sampean. Dikirimi karo bapakmu biasanya pas sebulan sekali apa piye? 2 minggu sekali. Duh, cepete 2 minggu sekali. Nggih. Piro nek ngekeki dhuwit biasane? 100 kangge 2 minggu. 100 kanggo 2 minggu. Nggih. Cukup. Insyaallah. Insyaallah. Yang ngono bener ditabung. Jar tak kongkon apa terusan kae. Wis kunut, Pak Kaji ki ngutus sampean maca donga kunut. Nggih. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma hdini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallani fiman tawallait wa barik li fima a'tait wa qini bi rahmatika syarra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda 'alaik fa innahu la yadhillu man 'alaik. Wes cukup wes, belajar ngimami tahlil. Nggih. Soale wis mulih kon ngimami tahlil gak iso sampean. Nggih. Belajar dadi Bilal. Sapa nek wis wayahe mulih engko pas kon Bilal, kon khutbah kudu iso. Yo. Nggih. Ayo wis, tak paringi sarung. Wis dalu iki 11:30 iki. Katok aku. Nah, genang ayo. Matur suwun. Iya, matur suwun padha-padha kata-kata saiki sarung mangga. Ayo. Ayo. Sarung mangga. Manggane kenek dipangan. Manggane urung woh jerene mau. Kemoro-moro dipangan. Nggih. Sak woh-wohe. Ya Allah, ya Allah. Wis bocar jar. Kanggo 2 minggu iki. Kanggo 2 minggu. Wis. Melih, Pak. Urung woh manggane. Mboten napa-napa. Engko nek wis bar nebasno mangga tak kei. Nggih. Tak tambahi separo 50. Setengah minggu kuwi. Nggih. Wis. Wis. Petuk bocah ndledek-ndledek. Lho ngene iki gambaran bocah pondok unik-unik. Nang nggonku ya tambah sak pirang-pirang cah pedotan-pedotan. Wis matur suwun. Nggih. Belajar sing tenanan nggih. Nggih. Wis. Wis Bu, wis jame 11:30. Wis kono jar. Le, pon ora tekan nggon aku iki engko. Rumangsamu wong ngocahe ora kesel ngono apa piye? Kula niku biasane dobel-dobel iki nggone Pak Kaji Muntaha iki ra entuk dobel ya wis. Ngene iki matur suwun sehat Pak Kaji, sehat Yai, matur suwun. Muga-muga negarane awak dhewe iki dijaga karo Gusti Allah, tambah tentrem, perekonomiannya membaik, masyarakatnya sejahtera. Ya semoga-moga kula jenengan terus dibimbing karo Gusti Allah, imane tambah kuat, ibadahe tambah istiqomah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.